Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kula nderek ngaturaken bela sungkawa kanggih sedanipun Ki Haji Anom Surata, Mbah Anom utawi Pak Anom wonten ing dinten Kemis Pon tanggal 23 Oktober 2020. Mugi tansah dipun paringi padhang dalanipun lan wiyar kuburipun lan dipun paringi nikmat kubur lan dipun tebihaken saking siksanipun kubur. Mugi adi ngapura sedaya kalepatanipun ditampi amal saenipun lan kagolongaken umatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan sedaya riptanipun utawi tumindak saenipun wonten ing alam donya mugi tansah dados amal sae lan dados amal sae panjenengan dumugi benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Lan keluarga ingkang dipun tilar mugi mangya wilujeng sabar tawakal iman lan islamipun. Atas segalanipun sedayanipun saking welasipun Gusti Allah Ta'ala, mugi Gusti ingkang paring welas kagem sedayanipun. Nuwun.